Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Hassantukum bil hayyil qayyumi alladzi la yamutu abadan abada. Wa dafa'tu ankum su'a bi alfin baliyatin la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadari azamati dzatika fi kulli waqtin wa hinin amma ba'd. Hadratal muhtaramin sedaya para rawuh ingkang tansah kula hormati, sedaya rencang-rencang mambul hikmah ingkang tansah kula hormati, hadirin semuanya, nafa'anallah wa iyyakum fid-dharaini amin. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglairaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang napa wonten dalu punika Allah tasih maringi mapinten-pinten rahmah taufik saha maunahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten dalu punika kita saged bermuajaah silaturahim makempal wonten punika majelis sak perlu istiqomahaken pengaosan setiap malam Selasa kanthi kahanan wal afiyah biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kangge penggalipun selawat salam monggo saestu kita aturaken dumateng mestikaning bawana mestikaning jagat nggih punika Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitil kiram la hadratin malaikat Jibril Mikail Israfil Azrail alaihi wassalatu wassalam wa la hadratin sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Abil Hasan Asyadili wa la hadratin jami' awliya illahi ta'ala minal masyriq wal maghrib rukuban ujaba abdal autat haus kutub wala hadrati jami' awliya illahi ta'ala atis'ah awaluha sunan rahmatullah ampel wa akhiruha sunan kalijugo kadilang demak wala hadrati jami' ustadihim syekhi wa masayyahihim la hadrati manajazani la muntaha wa ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharaini amin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La yazalud dinu ma damat arba'atu asya. Agama tidak akan hilang, agama tidak akan bobrok, agama tidak akan mundur ketika masih ada 4 perkara di dunia ini. Agama kono mau ora garep ilang, ora garep ambruk, ora garep berkurang selagine 4 perkara kono mau tasih tetep wonten dunya. Sing pertama madamal aghniya ula yabkhalu, selagine
wong sing sugih kono mau ora medit, layap kholu ora medit. Tapi kasunyatane kadang kono mau wong semakin sugih kono mau sing akeh. Tapi kan kullu syai'in mustasnayatun, setiap sesuatu pasti ada pengecuali ya. Cuman pada umumnya semakin kaya orang kono semakin lebih perhitungan. Iya. Jadi duit juragan sugih banget itu urung karuan, sampean kono dadi penake, dadi nyamane, dadi nyimah-nyimuhe. Bisa bae duwe juragan sing biasa malah luwih kerumat. Krana wong sing sangsaya sugih pada umumnya, tidak semuanya iki lebih perhitungan. Lho aku anane kaya kiye iki mergo terus sedetik tak kemi-kemi tak gem ora nganti brujul sehingga aku dadi sugih kan ngoten niku. Selagi orang kaya tidak medit dengan urusan agama, li'i'lai kalimatillah, gung luhur ke urusane Allah, gung luhur ke kalimate Gusti Allah untuk perjuangan Islam, insya Allah Islam akan semakin kokoh, ora bakalan sing iso masjid, sing urun akeh masjid, sing urun akeh pondok, sing urun akeh TPQ, madrasah diniyah. Pokoke wong sugih ngacung insyaallah dadi iya. Kae digawe kaya iki ya, iya. Lah kok toko bangunan ngomong kongkonane nyong. Dadi apa dadi? Dadi sing ngacung-ngacung iki wong sugih, sing ngacung-ngacung wong duwe dhuwit. Dituku gawamu pondok, dituku gawamu masjid, dituku gawamu TPQ, dituku gawamu musuh. Kuwi digawe kaya iki, kuwi digawe kaya iki. Oh siap bos. Dan kira-kira sing ngacung-ngacung ora ndek duit kepriwe iki. Lek kan ngene ora ngacung-ngacung itu pendem pisan. Sehingga benar kanjeng Nabi madamal aghniya la yabkhalu. Agama tidak akan ambruk, agama tidak akan mengalami kemerosotan ketika orang kaya-kayanya muslim ini memikirkan perjuangan Islam. Adapun kula kalih panjenengan sing kadung ora patiya ya. Kadung ora patiya ndek dhuwit wis ora sakake kendang mundur, kesuwen buan kok kelilipan kesandung malah kejelungup. Ya ya. Iya wong dengar bae malah keselilipan malah Artinya apa? Dalam kitab Hikam diterangkan, kamu akan merdeka dari sesuatu yang tidak kamu inginkan. Kamu akan merdeka, terbebas dari sesuatu yang tidak kamu inginkan, atau dari sesuatu yang sudah tidak kamu inginkan. Contoh, kamu pengen sepeda motor yang bagus, sedangkan kamu sekarang motornya Supra 97 umpamanya. Kamu pengennya motor yang ya kelasnya agak lebih tinggi PCE kayak gitu. Pengen banget. Tapi setelah diusahane kok ternyata orang mampu-mampu, raiso tuku, akhirnya kamu menyerah. Sudahlah, aku cukup dengan sepeda motor Supra tahun 97. Kan akhirnya pikiranmu, hatimu terbebas, merdeka dari segala keinginan yang kamu inginkan, iya apa ya? Iya, karena gitu. Sombong pengen apa ngono sing luwih dhuwur neh, sing luwih gedhe neh. Wis cukuplah aku ngene iki. Kamu terbebas dari semua itu. Dan ketika kamu belum mengenal Tuhanmu, kamu baru mengenal dunia, kamu akan menjadi budak dunia. Tapi ketika kamu sudah mengenal pencipta dunia, maka dunia yang akan menghampirimu. Ya, kamu ketika kamu sudah mengenal pencipta dunia, maka kamu akan melupakan dunia dan dunia yang akan mendekatimu. Iki tingkatannya sudah meneh. Ya. Sehingga yang kita harap, yang Gusti Allah muga-muga paring umur sing panjang, sing berbobot amal ibadah sing
Masalahnya banyak orang yang umurnya panjang tapi amal baiknya sedikit. Banyak orang yang umurnya pendek tapi amal baiknya itu panjang. Sehingga jangan lupa setiap habis sholat mintalah pada Allah, ya Allah berilah aku umur yang barokah, umur yang panjang yang barokah gitu. Karena intinya pada barokah itu guru panjang tok ya repot 250 tahun tapi belas ora tau wudu. Saya pernah suatu saat bertemu dengan seorang kakek-kakek ya, aku garap ngaji transit sing nemoni kaki-kaki. Sehat Mbah? Alhamdulillah Mbah sehat. Lu syukur banget alhamdulillah. Umure kula saniki niku pun 90 ke 95 kalau enggak salah itu. Sehat sampean Mbah, masa umur 95 iki sehat ngono kowe. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah Pak Yai. Oh iya. Barang wong minggir dan pendengarnya masih jelas. Ngomongnya gen ketus, gen jelas banget. Wong minggir ana bocah rono mungkin putune mbokan. Kayak umure jere niki 95 Mas. Nggih Mbah 95 wis. Berkah. Wah berkah apane Mbah? Lho kepriwe sih? Utawa salat be ora. Waduh. Tuas babras kakean ampas lo kempros iki. Entek wes-wese lemes Allah dari. Jadi yang kita harapkan ya Allah berikanlah aku umur yang panjang yang berkah. Seutama-utama jalan menuju Allah, paling cedeke dalan menuju Allah, aqrabu turuqi ilallahi zikrullah. Paling dekat jalan menuju Allah adalah zikir maring Gusti Allah. Surah Nabiya. Ya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi ahsani a'malikum waskaha inda malikikum warfa'aha inda darajatikum wa khairul lakum. Qalu sahabat menjawab, bala nggih ya Rasul, kula pengen ngertos. Sahabat, apakah kamu tahu amal apa yang lebih baik, amal apa yang lebih bersih mungguhe Gustimu, amal apa sing iso ngangkat derajatmu, dan amal apa yang lebih baik dari semuanya, dan amal apa yang lebih dekat dengan Allah, lebih mendekatkan, lebih mudah untuk mendekatkan seorang hamba pada Khaliknya. Qalu bala nggih Gusti, kula pengen ngertos. Mada ya Rasulullah, apa itu ya Rasulullah, rawlih ya Rasulullah. Lagi sing derek-derek perjanji ya nek tak rungokne iki marhaba ya nur. Ya nurul aini, iki keliru nggih. Ya nurul aini, ojo ya nurul aini. Keliru itu munada mudhof. Ya nurul aini. Nurul aini asline tapi kemasukan ya nida untuk mengundang. Dan itu mudhof susunan mudhof ilaih. Kalimat dua yang saling bersandar. Jadi ya Rasulullah ya nurul aini. Kalau munada ada 5 mufrad alam, nakirah maksudah, nakirah ghairu maksudah, munada mudhof dan syibhum bil mudhof. Paham ya? Insyaallah paham kabeh. Nek ngomong insyaallah paham kabeh malah sampean mesem. Ya. Zaitun ya zaitun. Ya gue kan ngono gue. Abdullah ya Abdallah. Lu memang menafsir Al-Quran dengan baik dan benar tuh sulit loh. Mulanya orang pidato itu bisa dilihat dari muqaddimah. Ketika muqaddimahnya pas, berarti kayaknya tau mondok saiki. Ketika muqaddimahnya wis luput, kudune fathah diwaca kasrah, kudune dhammah diwaca fathah wis genah.
Contoh ya. Huruf inna tansibul isma wa tarfa'ul khobar. Ngrofakne isim, ngrofakne mubtada. Tansibul isma nasabne isim, ngrofakne khobar. Hasilnya zaitun qaimun. Kemasukan inna menjadi inna zaitan qaimun. Aslinya zaitun qaimun, kemasukan kana. Jadi kana zaitun qaiman. Aslinya zaitun qaimun, kemasukan dona. Donantu zaitan qaiman. Tansibul isma wa tansibul khobar. Ana tansibul isma wa tarfa'ul khobar, ana tarfa'ul isma wa tansibul khobar, ana tansibul isma wa tansibul khobar. Tansib apa? Ono fi'il kalimat kerja, fa'il yang melakukan pekerjaan, maf'ul sing dikerja ni subjek predikat objek. Doroba zaitun qaiman, doroba fi'il, zaitun fa'il. Doroba zaitun amron, doroba fi'il, zaitun fa'il, amron maf'ul bih. Doroba pekerjaan, doroba wis mukul sopo zaitun zaid, amron ing Umar. Doroba wis mukul itu pekerjaan, sudah memukul, fi'ilnya madi, matni fathah harus dibaca fathah. Kalau fi'il mudhari kalimat kerja yang diawali dengan huruf ana itu hamzah nun ya ta ya, dibaca rofa, yadribu adribu tadribu nadribu. Adribu saya memukul, nadribu kita memukul, tadribu kamu memukul atau dia perempuan memukul. Ana nahnu, ana anta anti antuma nahnu. Ana saya, kamu anta laki-laki, anti kamu perempuan, antuma kalian berdua, antum kalian semua. Lahu untuk satu laki-laki, laha untuk satu perempuan, lahuma untuk berdua laki-laki dan perempuan, atau perempuan berdua atau laki-laki dan perempuan, lahum untuk semua laki-laki atau laki-laki dan perempuan, lahunna untuk jamak perempuan. Itu kudu apa lho? Surah kober. Sehingga ketika kadro Fatihah aja apa-apa kabeh lahul Fatihah. Iki rata-rata imam tahlil desa-desa ngoten niku. Lahul Fatihah wis disebutna kabeh lahul Fatihah. Nek kabeh ya lahumul Fatihah. Nek siji lahul Fatihah, nek siji wadon lahal Fatihah. Wadon kabeh sing disebutna lahunnal Fatihah. Ya, mulane iki kan kewenangan. Nek ngimami ngono kuwi nek muqaddimah wae lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, mulai wis dititeni. Oh ya iki tau mondok kayane. Masyaallah angel memang. Ya, ya. Ada mubtada kalimat isim yang dibaca rafa yang jatuh pada awal kalimat. Zaitun qaimun, zaitun zaid iku qaimun wong kang. Doroba wis mukul sapa zaitun zaid amron ing Umar. Doroba wis mukul sapa zaitun zaid amron ing Umar. Doroba fi'il mati. Fi'il ada 3, mati, mudhari, amar. Mati pekerjaan yang sudah dilakukan, mudhari yang sedang dilakukan, amar yang belum dilakukan. Amar itu kalimat fi'il perintah, ijlis duduklah, dan mabni sukun, disukun, enggak fathah, enggak domah, enggak kasroh apa maning. Kul makanlah, kalau orang satu laki-laki, orang banyak kulu mangan sira kabeh. Qalu lelegen. Nek anggone qalu mereka orang banyak bicara. Kuli makanlah kamu perempuan. Ya gitulah. 6 tidurlah. Lah iki ono nek kabeh. Ijlis dululah, idhab minggato. Idhabu lunga kabeh sira. Idhabi lunga sira wadon. Kadang nembe iso bahasa Arab anak karo antum gaya. Antum dari mana? Matamu. Lah iya lah lebih bahasa Arab lebih aneh ini. Ukhti dari mana? Ukhti gaya.
Nek konan capono gur diguyu tok. Jak bahasa Arab ora nganti sejam setengah jam wis gleleng. Nah. Dan mubtada kalimat isim ya. Tadi ada fa'il yang melakukan pekerjaan. Maf'ul bih adalah yang dikerjani. Dorobo wis mukul sapa Zaidun Zaid amron ing Umar. Berarti yang melakukan pemukulan adalah Zaid, yang dipukul adalah Umar. Nah, Zaitun harus dibaca rofa, dibaca doma, tandanya rofa doma, karena di situ menjadi fa'il kalimat isim yang dibaca rofa yang jatuh setelahnya fi'il. Amron dibaca nasab karena menjadi maf'ul bih kalimat isim yang jatuh setelah fi'il dan fa'il. Fi'ilnya doroba yaitu fi'il madi, fa'ilnya itu Zaitun, lah maf'ul bihnya adalah amron. Iya lanjut. Mubtada adalah kalimat isim yang dibaca rafa yang jatuh pada awal kalimat. Fa'il adalah kalimat isim yang dibaca rafa yang jatuh setelah fi'il. Maf'ul bih adalah kalimat isim yang dibaca nasab yang jatuh setelah fi'il dan fa'il. Tak jamin. Ada taukid, ada mu'akad, ada sifat, ada mausuf, ada na'at, ada man'ut. Opo kuwi na'at ya. Na'at itu sifat untuk menyifati seseorang. Allah Gusti Allah al-karimu kang mulya. Lah berarti ku sifat. Al-karimu itu mengikuti Allahu karena depannya rofa domah, belakangnya al-karimu kudu domah. Nek wong ora ngerti nahwu Allahu al-karim ya gena. Ora paham nahwu Allahu al-karimu umpamane kan ngoten niku. Krono naat harus mengikuti man'ut, taukid harus mengikuti mu'akad, sifat harus mengikuti mausuf. Gitu. Terangkan subuh ya, entek waktu itu orang paham. Karena memang nahwu itu ada tahapannya, mulai awamil, sabrawi, jurumiyah, imbriti, alfiyah, jahurul maknun, mantik, balaghah, ono ilmu bayan, ilmu tafsir, fikih, usul fikih, ada tajwid, makharijul huruf, wis macam-macam. Ya, tapi contohnya tahu tadi saya ucapkan aqrabut turuqi ilallahi dzikrullah. Ya sampean aja mrenge sampean apa salah saru. Loh, saru kan pikiranmu. Torikun dalan siji. Nek jamak turu. Lah kuwi bener, gue cuma anggap salah. Jadi paling dekat-dekatnya jalan menuju Allah adalah zikir maring Gusti Allah. Nabi Muhammad dawuh alau nabi hukum biasane amalikum waskaha inda malikikum warfa'aha inda darajatikum wa khairul lakum. Qalu bala. Qalu lah iku ora kola tapi qalu. Jadi ada mufrad, ada tasniyah, ada jamak. Mufrad itu menunjukkan arti satu. Kola zaitun, kola wis ngomong sopo zaitun zaid. Ya. Tapi nek wong loro berarti kola dua, ya tasniyah. Nek wong akeh kolu, mereka bicara. Mufrad itu satu, tasniyah dua, jamak itu lebih daripada dua. Nek kita fikih jamak itu jamaah itu cukup dua, itu bisa jamaah, ada imam ada makmum. Tapi neng nahwu jamak itu lebih daripada dua, harus tiga ke atas karena ketika dua namanya tasniyah. Contoh fakir siji fakirun, fakir loro fakiroini, fakir akeh fuqaraun. Miskin siji miskinun, miskin loro miskinaini, miskin akeh masakinun. Paham ora? Nang Al-Qur'an kan keterangan kan innamal fuqara wal masakin. Dan nahwu mengikuti Al-Qur'an, tidak boleh Al-Qur'an mengikuti nahwu. Jadi nahwu diciptakan untuk supaya bisa menafsiri Al-Qur'an. Enggak bisa pinter nahwu Al-Qur'ane salah, caitan. Contoh maca wadduhai, lho oleh sama nek tayang. Tapi ora tayang aja wadduha wadduhe. Menurut imam siapa?
Ya, majreha wa murseha itu bacaan imalah namanya. Itu nang tajwid. Ya, Bismillahi majriha wa murseha. Tulisannya majroha wa mursaha. Ketika dibaca imalah saged memiringkan, ya, yang fathah memiring ke jar ke kasrah, jadi majreha wa murse. Nah, ketika ada orang membaca seperti itu jadi salah nih, itu berarti wong mudeng itu mengikuti bacaan imalah. Apakah kalian tahu sahabatku, amal apa yang paling baik, amal apa yang paling bersih menurut Tuhanmu, amal apa yang bisa mengangkat derajat kalian dan lebih baik untuk kalian? Mereka menjawab, iya ya Rasul, aku pengen ngerti apa kuwi ya Rasulullah. Waqala lan, nah iki kola wong sing dawuh Nabi tok siji, waqala nek mau sahabat akeh qalu. Nah niku ora kena faqalu. Ora kena zikrullah azza wa jalla, zikir maring Gusti Allah, sehingga wonten jasate menungso ono sesuatu sing ora keton niku ati, ruh dan siri. Siri kono mau telenging ati, ono akal sehingga akal kono mau sesuatu yang harus bisa mengikat tiga. Yang pertama pikiran, kedua adalah kehendak, yang ketiga adalah perasaan. Akale aku karo sampean kudu iso ngiket pikiran, kehendak dan perasaan. Mulane wong biyen le ngaji yo sangone apa cengkir, kencenging pikir, ikat pikiran ya. Kudu iso ngikat perasaan, kudu iso ngikat kehendak. Ojo kabeh sing dikarepne kudu keturutan. Nek kabeh keturutan terus opo artine sabar? Ya apa ya? Nek kabeh kok dituruti terus apa artine sabar, terus apa artine tawakal. Yang kedua, agama akan masih tetap subur, tidak akan ambruk. Yang pertama tadi madamal aghniya'u la yaqalu, selagine orang kaya kono mau tidak medit. Yang kedua madamal ulama'u amilu ma alimu. Orang paham malah bingung kulo wak lawe. Contoh nggih, sholat zaitun fil masjidi wasajada ala najasatin sohat sholatuhu. Ini ora paham nahu menemoco sholat wis sholat sopo zaitun zaid fil masjiding dalam masjid, wasajadalan sujud sopo zaid ala najasatin yang ngatasi najis. Zaid sholat nang jero masjid, pas sujud batuke nang dhuwur tembelek. Sohat mongko sah apa sholatku sholate Zaid. Zaid sholat nang jero masjid, batuke pas sujud nempel tembelek, sholate Zaid sah. Salah apa salah? Salah ya. Bubrah masalah orang ngerti nah sing pinter sholat sopo zaitun Zaid fil masjiding dalam masjid wasajada utawi pak sajad ya iku ala najasatin ngidek tembelek sohat mongko sah opo sholatuhu sholate Zaid. Pak Zaid aki sholat nang jero masjid, pak sajad ngidek tembelek, maka sholatnya Zaid sah. Bener apa bener? Bener. Wong sing sholat Zaid sing ngidek tembelek pak sajad. Tunggale pak kaji sholat ono kiri dilati sikil lek sah apa sah? Ya sah, wong sikile kiri ke dewek. Lah kuwi lho. Allah pernah dites kali gurune dikasih tulisan sama rojulun ro jim lam ro jim lam tanpa harokat sama, nggak ada perbedaan ro jim lam. Coba semuanya ono semua
rojulun. Wong lanang. Rijlun. Sikil. Ana sing rojala mlaku. Iya. Belum mikir. Aku langsung netok-etok pipis. Langsung nunggu nang buri dewek kena ana kesempatan mikir. Terakhir gue buri dewek sekarang ndi iki. Kula Pak Yai. Apa kuwi? Rojala rijlu rojulin. Rojala wis nglakokake rijlu rojulin apa sikile wong lanang. Dadi wong lanang wis nglakokne sikile. Pinter kowe men. Lah iku ya ana ngilmune. Jadi Al-Qur'an ketika tidak bisa Al-Qur'an ditafsiri hanya membawa buku tafsir Al-Qur'an, hanya membaca Al-Qur'an terjemahan. Itu mboten saged karena ada yang tertulis, ada yang tidak tertulis, ada yang tersurat, ada yang tidak tersurat tapi hanya tersirat. Contoh wa kullahuma qaulan karima walatan harhuma, ya. Walatan harhuma dalam Al-Qur'an, kepada orang tua berbicaralah yang baik dengan ucapan yang mulia. Jangan kau membentak pada orang tua. Nah, krono bacane sing penting manut terjemahan tok. Wis kanthi. Bapakmu ngomong ini nangis lo kamplengi mau. Ya ora oleh ngono kuwi. Nang Al-Qur'an ora oleh iku bentak, ngamplengi ora ono tulisan. Ya pancen ora ono. Tapi nek sing paham mafhum mukhalafa, paham sebaliknya, ya. Lah wong getak be ora oleh apa maning ngamplang. Aja dolan nang pinggir gili. Ora oleh kan nang pinggir gili nengah oleh iki cah pinter apa cah goblok. Lah maksudnya ngono kuwi lho. Jadi Al-Qur'an ini tidak semudah kok ora paham, ora tau belajar tafsir Al-Qur'an kok buka majelis tafsir Al-Qur'an. Akhirnya ya asu halal. Uyuh jaran, uyuh asu, uyuh babi kabeh ora najis, sing najis uyuhe menungsa. Tok urung tok undang ngene malah wis mati wong. Jadi petok undang. Siram karo yo jaran jajal mlayu-mlayu apa ora najis ora iki. Lah sudah jere halal. Jane gak tok undang tok gawekna tongseng asu jenenge sengsu. Kecap sing akeh pedes sih diadep. Nah, enak niki daging napa? Lah niku sing jenengan halalaken. Malah wis mati disit. Niku. Lho kok pengikut akeh? Yo jangan mandang pengikut, Abu Jahal kusono pengikutnya akeh banget paling akeh. Lho aja dikira lho sampean berpikiran inggane zaman jeng Nabi jan aku karep ngetutna Nabi terus karep turu nyanding jeng Nabi terus. Oh, temenan. Inggane aku zaman Nabi Musa aku karep ngetutna Musa terus. Merangi Firaun siki tok takon. Musa iki orang duwe apa-apa. Musa iki sangune gur teken beteken elek tekan kayu. Ya, orang duwe apa-apa. Sing duwe duit Fir'aun, sing duwe bank Fir'aun, sing dadi raja Fir'aun, sing duwe semua kebijakan iki Fir'aun. Kira-kira nek aku korban urip zaman semono melu sapa kira-kira? Sing akeh duit lah. Iya loh, kita bersyukur kita hidup cukup menjadi umat Nabi Muhammad lah, nggak usah jadi sahabat Nabi Muhammad. Ketika aku sampean kok hidup di zaman Nabi Muhammad, kayak melu Abu Jahal malah nek bisa bae sampean sing gawe naluwangan nggo Nabi Muhammad kan kejrungu bayane. Lah itu. Jadi Nabi Adam pun cemburu dengan umat Nabi Muhammad. Pikirnya Nabi Adam, saya berbuat kesalahan sekali, saya dipisahkan dengan istri saya, ya, saya dikeluarkan dari surga. Saya menangis 100 tahun tidak diampuni dosa saya. Sementara umat Muhammad setiap hari melakukan dosa, jaluk dilebokne
swarga bendina nglakoni dosa ingin kumpul karo bojone. Iya Pak ya? Nah, sehingga banyak keistimewaan Nabi umat Nabi Muhammad. Di antaranya keistimewaannya tidak diberi kekayaan seperti umat-umat Nabi terdahulu. Sehingga zaman-zaman biyen ku sugih ora padha. Iya. Tapi umat Muhammad ya sugi-sugi ya sederhana, ya biasalah. Orang disugih banget. Tujuan apa? Ada tujuannya. Karena akan diberikan di akhirat gen ora kakean hisab. Nah umurnya juga tidak panjang-panjang seperti umat-umat Nabi terdahulu. Itu juga bentuk rahmat Allah. Supaya apa? Ora kakean dosa. Lah iya, paling swidak 70. Ya 80, sing 80 bae akeh beritane nang TV ya kan. Mati nang hotel kaken obat kuat. Naudzubillah min dalik lah. Kayak 80 tahun bikin nakal lenggane 200 tahun. Lah iki dadi Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, madamal ulama wa'amilu ma'alimu. Agama tidak akan merosot, agama tidak akan hancur, agama tidak akan musnah selama ulamanya, kiainya mau mengamalkan apa yang diketahui dan ingin gelem mulang. Kiai ini gelem mulang minggu sekali, kiai ini gelem munggah mulang selapanan, kiai ini gelem mulang bocah cilik-cilik. Lah kuwi kayane agama ora garap ambruk. Nek kiai ini ora gelem mulang ngurusi bisnis tok, ya. Kiai ini wis aku ora kok berselapanan, aku ora kok bersaben malam rebuan, aku ora kok bermalam selasanan umpamane, aku ora kok mulang. Akhire sing mulang sing gawe-gawe pondok, akhire wong ora tahu mondok, gur duwe duit gawe pondok. Diwul, aduh kasus ambruk dunia ini. Sehingga benar dawuh Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kapan zaman akhir itu? Zaman akhir adalah ketika kasiru khutoba'uhum wa qalilu ulama'uhum. Akhir zaman itu dimana ketika sudah banyak orang yang ahli pidato tapi sedikit ulamanya. Akeh ahli ceramah tapi sedikit ulama-ulamae. Sehingga sekarang panggung-panggung hampir dikuasai oleh orang-orang yang notabene bukan tamatan pondok pesantren, hanya berguru pada YouTube, paling mondok sebulan 2 bulan, krono bakat pidato. Takoni jawabe sepenake dewek. Halal haram. Lu carane kok enak ora? Enak cocok gitu. Allah karim. Nah ini. Jadi selama ulama ya, sehingga benar zaman ngemben tanah Jawa sekalungan besi rel. Ono titiwang sineng ben ya, ono pasar ilang kumandangi. Zaman dene pasar rembugan ngono kuwi swara tawon rembugan. Siki sorono wong rembugan mlebu ana regane 5.500. Sono regane 9.000. Ning sama neng mall kok menyang diguyu sampean. Iya apa ya? Iya, pasar ilang kumandange, ya. Kedung ilang, kali ilang kedunge. Kali banyu ki umpamane ilmu, kedung ki umpamane kiai sepuh. Saiki kiai-kiai sepuh wis dipendet kali Gusti Allah, kali silang kedunge, ya. Secara lafdiyah secara dohiriyah juga kali siki sorono kedunge, gedung jambet wis ora ana. Ya Pak ya, wis ora ana kedunge. Zaman biyen ngono sangar kedunge. Biyen iki wong padha wedi mung kedung akeh setane. Siki setane wedi karo menungsa. Wong setan asline garap leren dadi setan. Ya Gusti kula tak leren mantobat dadi setan kula. Lha apa sih? Lho malah menungsane luwih medeni tekan nyong. Lah apa sing disalahna nyong, kae sing enak jere godaan setan, kae sing menikmati jere gangguan setan.
Setan lah apa-apa nyong lho. Nyong malah susah wedi kesembuhan kesurupan menungsa. Kali wis ilang kedunge. Wong lanang wis ilang kaprawirane. Pertama apa? Mau pasar ilang komandange. Nggih napa nggih? Wis saiki kali ilang kedunge, ulama-ulama sepuh padha dipendet karo Gusti Allah. Itulah cara Allah menarik ilmu dari dunia, menarik barokah dari dunia. Wong lanang wis ilang kaprawirane. Lho kok iso? Iya, zaman biyen nek ana wong lanang keton merengut sedidik, wong wadon wis nangis jeluk ngapura, ngapunten ya pampun ana salah putih. Iya. Aisyah begitu juga ketika Kanjeng Nabi melihat Kanjeng Nabi kok praupane kayak Fatimah ketika melihat Sayyidina Ali ketone mripate agak memerah atau wajahnya agak memerah, langsung julung ngapura terus. Ya, sehingga Kanjeng Nabi nate dawuh, orang perempuan yang nanti diantaranya masuk surga bukan orang yang sholatnya rajin, ngajinya rajin, tapi seorang wanita yang ketika merasa mempunyai salah langsung meminta maaf pada suaminya, aku tidak akan tidur sebelum kau ridho pada kesalahanku. Wah, itu wadon siki mayo pak harap menang-menang setahun be mayo jaru-jare sapa sing kuat. Lho iya, zaman biyen weruh sing lanang keton mremut sedhise apa sih Pak, yang salah ya ngapura ya. Sikapan wong wadon ya kowe. Jika wong lanang gar mendelik kowe sing wadon ngapa kang matane ambet temen gar pambambanan mata apa mayo. Masyaallah. Ada pernah Aisyah ini pernah ya tanya pada Rasul, ya Rasulullah, siapakah wanita di dunia ini yang akan pertama kali masuk surga? Jeng Nabi kok matur, namanya kalau nggak salah itu sopo ya, aku agak lupa. Atiyah apa nggih? Atiyah kalau nggak salah. Insyaallah nggak salah. Atiyah namanya. Rumahnya mana? Langsung temenan dikoleti. Dikoleti ya. Oh Fatimah, ini Fatimah. Bekto Hasan. Karo Husain apa mboten niku. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa itu? Saya Fatimah. Fatimah Zahra binti Rasulullah Muhammad SAW. Bersama siapa? Bersama Hasan. Itu laki-laki, ya tapi masih kecil, saya nggak mau menemui. Akhirnya Hasan kembali. Ke situ lagi, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Siapa? Saya Fatimah Zahra binti Rasul Muhammad SAW. Silahkan masuk. Rumahnya kecil, tapi terlihat rapi. Fatimah melihat di situ ada baskom berisi air, dan ada handuk, ada kipas, dan ada pecut. Apa pecut bahasa Indonesianya? Cambuk. Nah, cambuk. Nah, langsung Fatimah heran tanya, untuk apa semua ini hei Atiyah? Wahai Fatimah binti Rasul, suamiku tuh pekerja keras, kerja di pasar, jadi kalau pulang itu kemeringet. Tak siap nih baskom karo banyu karo anduk, nembe tekan omah langsung tak lapi keringetnya karo banyu karo anduk. Sama tahu iki. Ati sing ngono ora ya ngono. Ada apa ya? Kok ada kipasnya? Setelah saya lapi keringatnya, silakan duduk. Tak kipasi. Kadang sampai keturun. Sama tahu dikipasi bojone nanti keturun. Santai bae. Meneh seneng rumah sakit gari belung karo tuh kulit tok insyaallah dikipasi lah, malah kayak kebakar. Loh kok ada cambuk di sini? Iya. Ketika saya mau tidur, aku ngomong karo bojoku, karo wong lanangku, Mas, nek mulai aku melek tangi mau isuk subuh, nganti siki garep merem neh. Mbok ono salah tutur kataku, mbok ono salah plerokanku, mbok ono salah ucapanku, mbok ono salah perilaku karo sampean sing ora meranani penggalih, ora ngenakne atine panjenengan, tulung
aku dicambuk karo cambuk iki saiki daripada aku dicambuk ning akhirat nang nerakane Gusti Allah. Kira-kira bojomu iso ngono ya ora? Wis sampean gablukang bojomu blandar. Masya Allah, Fatimah langsung beli nangis. Oh, bener Pak, bener Pak, bener. Orang-orang sing karep mlebu swarga dhisik kecuali hati lu. Fatimah ek kroso kalah karo hati ya. Subhanallah wallahilham. Wis ora sangarep-arep wong sing ngono kuwi. Sampeyan dhewe bojo cerewet wani karo sampeyan. Ya wis mbok kuwi dalane Gusti Allah arep mlebokne swarga sampean lewat dalan kuwi sabar kuwi. Insyaallah nek ora dadi wali ya kasik mati. Madamal ulama amilu ma alimu. Dunia ora bakalan ambruk selagi ulamanya, kiainya gelem ulang. Yang ketiga, madamal juhala'u lam yastakbaru. Malam yaklam selagine wong bodho-bodho iki ora padha gumet desa sapa. Di zaman akhir iki sing akeh kono mau wong bodho tapi keminter, bodho tapi ngeyel. Sehingga didiklah anakmu untuk mencintai Rasulnya dan untuk belajar Al-Qur'an. Atibu aladakum bi hubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa tilawatil Qur'an. Wong biyen ku nggone nyeritane ning anake kadang ora nganggo dalil, kadang ora nganggo Al-Qur'an, ora nganggo hadis. Cuman nggone nyeritane masyaallah ya. Jadi zaman biyen kono mau ana wong tuwa. Anake telu diceluk kabeh. Nah, kowe pengen dadi apa? Wah, aku pengen sekolah sing dhuwur. Sarjana yang jurusan dokteran yang pengen dadi dokter. Oh yes, tak biayani. Tak biayani karep entek pira ora apa-apa. Nomor loro kowe le pengen dadi apa? Aku pengen sekolah sing dhuwur. Perguruan tinggi sing ternama sing favorit negara 200 juta urusane jenengan Pak. Pengen dadi insinyur. Ayo wis tak biayani. Sing siji cilik. Weleh men dadi apa ingkang-ingking. Nah, Pak nyantri bae lah. Nyong garep mondok kowe. Wes nek kowe garep pengen dadi santri, pengen mondok ngana ora tok biayani. Ora tok biayani. Krana beda kekarepan karo bapak temenan. Wah, ringkesing cerita cekak ing kondo. Si bocah-bocah iki Bali. Sing loro, sing siji nang pondok ora dibiayani ora tayang Bali. Nah iki gudiken nang pondok. Tayang wis 15-an taun ya silang gudike. Wah, siji dadi dokter, siji insinyur. Mlete. Wah, sampean lho wis biayani aku sing dadi wong berpengaruh. Kudu wong disegani iki bukan berarti raine diwisega iki kudu. Siki karepe sampean pengen apa tok turuti. Ya. Pengen ora Mekah, Pak. Aku pengen nang Bali. Wah, ya wis mayo, nggang pesawat nyarter ya ora apa-apa. Gagak. Wis tekan Bali. Wis urus sing ora-ora. Pengen ngudi maneh? Kebun binatang. Telik wane, batine wane. Domba wis nang omah. Wah, pun binatang. Langsung ngendi dupan kana. Oh. Langsung taman ini wes kabeh jajahi. Terakhir, Pak, sampean pengen ndi iki? Wektune entek iki. Aku pengen mong keraton. Deleng-deleng nang keraton. Jaman ben jane kaya ngapa? Wah, temenan. Barang wis nang kono jaran main banget, karo dokare main banget, pakaiane rajuk bagah temennya. Lele, menapa Pak? Tulung aku dinukokna dokar sing persis kaya kae, jarane persis kaya kae,
pakaiane yo persis kaya raja kae. Kowe ngopo sih, Pak? Oh yes, aku pengen. Ya, akhirnya temenan nukono dokar sing persis ngene kerajaan, nukono kelambi sing kaya ngene raja, juarane ya super. Jaran. Nah, akhirnya temenan barang wis dituku wis disiapne, kelambine denggo, lho kok langsung dokare tunggangi. Tak. Lah, kemenangan tentara kerajaan dikira rajane. Lho, tapi kaudu barang mung kerajaan rajane nanggung langsung lapor. Maaf sang baginda, ada apa? Ki ono wong tiru-tiru sampean. Dokare mirip, jarane mirip, lambine sik akeh ora. Wingi sing Raja Sundes mati ya. Masya Allah, ngaku-ngaku raja. Akhirnya cekel polisi kan, siki pada kan? Iya, udah ampune. Kuwi begitu juga. Ora digoleti karo tentara kerajaan, cekel. Hukum karo rajane. Pokok sampean tak hukum mati. Sampean wis tiru-tiru aku, ngedokar persis nggonku, klambi persis nggonku, jaran persis nggonku. Sampean berarti garap hapus ning kerajaanku. Garap nganggo apa? Tiru-tiru aku kan garap ngapusi wong di boten kula namung pengen ora kok tak hukum mati nek ora iso netepi syarat. Napa syarate? Sing pertama telu tok goletna wong sing cilaka tandane wong sing cilaka donya bejo akhirat. Ping kalih Gusti, ping lorone bejo donya ya, seneng donya cilaka akhirat. Pertama cilaka donya bejo akhirat, kaping loro bejo donya cilaka akhirat. Sing kaping telu hadirkan ke sini wong sing selamat dunya, selamat akhirat. Wah, akhirnya bapak metu ngomong karo anake we. Ngomong karo anake loro sing dokter wis ngono. Si kepriwe iki ngene nyong dipateni. Lho kepriwe sih ya. Lha aku kaya iki garduku mati gara-gara dokar, gara-gara klambi tiru-tiru raja. Aku iso selamat tekan hukuman mati, nah aku iso nekakna wong tandane wong sing cilaka donya. Cilaka donya bejo akhirat, bejo donya cilaka akhirat, bejo donya bejo akhirat. Walah, ilmu ora nyandak nang kedokteran ora ngono kuwi. Aku yo ora ngono to, aku ora ngerti ngono kuwi. Ya adine kayane sing nang pondok iki bali kon batir sampean. Akhire diceluk adine, "Leh, Bapak enek masalah." Kenapa sih Pak? Lha iki aku dicekel raja ger dipateni. Aku di waktu sedina, nah aku ora iso nekakne wong telu. Ya. Sing pertama cilaka donya bejo akhirat, bejo donya, cilaka akhirat, bejo donya, bejo akhirat aku ger dipateni. Ya wis Pak, sampean wa taatan walaupun nyong ora dibiyani, blas aku ora tau dikirim mereka, aku tok tandang. Lho kakang-kakange kepriwe sih dadi ingsun ora tayeng. Ayo temen apa? Dibatiri kakange loro karo bapake mlaku-mlaku karo kerajaan. Lah, weruh wong mancing. Ini manusia yang tidak akan pernah maju ki wong tukang mancing. Nek maju ya kejegur. Weruh wong mancing tapi karo dikir. La ilaha illallah. Nah kali ki ora nang blumbange wong liya. Wong kali. La ilallah. Udah setitik setiap hari dedol gue nyukupi anak bojo. Mas sampean kerjane mancing nggih waktune salat waktune salat lu selalu zikir maring Gusti Allah. Oh iki tandane wong cilaka dunya bejo dunyane ora pate diwehi tapi dhek nglakoni kewajiban terus mlaku maning. Sampean melu aku, sampean sedina iki ketok bayar 1.000. Sing penting melu aku. Mundi ngene raja. Lah ning ora wani engko iki ora apa iki nggo syarat daripada engko bapakku dipaten. Tapi ngode aku ya ngode. Kuwi capakutan nek ora ngode ora. Ya mlaku meneh geri.
Bekjon dunya cilaka lho kok weruh ono purel. Ngerti purel? Lagu Mangku Purel lho wis tau krungu ora kowe? Ono wong wadon dendane menor ngaku rock mini. Wile jan. Dodolan. Oh, Mas, badhe tumbas napa? Oh, tumbas. Dengkulmu mlocot. Lah sing napa sih, Mbak? Ala sadean. Sadean napa lah? Sadean barang. Pintenan. Ora usah takon pintenan nek kira-kira ora garap tuku. Kerjane napa jenengan, Mbak? Kula sadean, Mas. Kula sadean lah nggih. Bungahne tiyang lah. Oh, ngoten nggih. Mun pajeng dereng nggih dereng. Sampeyan melu aku bae. Tak bayar sedina sing melu aku nyor karo nggunane jasamu. Jeneng sampean melu aku engko tak bayar. Biasane sampean sedina lebih 2 juta, Mas. Lho akeh temen nggih ngoten niku. Nyawang 100.000, ngemek 300.000, komplit 1 juta. Akhirnya melu. Ya, garsuan ngene raja. Kakange iki loro ora gelem aku ora wani mlebu lho nyong wedi. Akhire sing batiri siapa? Bocah sing mondok kuwi. Buntutane kuwi. Wis mayo ya, mlebu. Wah. Purele digawa. Sampeyan aja ngaji malam Selasa sing gawe judul iki aja ana purele. Tukang mancingnya digawa. Bareng wis tekan jero. Weh, sampean. Nggih. Endi syarat sing tak jok ning sampean? Nyun sewu kula ingkang nerangan. Lha sampean sapa? Kula putrane niki, anake niki sing bontotan. Oh ya wis. Niki wong sing cilaka donya bejo akhirat. Lho kok iso? Iki dunyane rezekine angel. Tukang mancing sedina paling oleh 2 le 3 dodol nggo nyuguh anak bojo. Cilaka banget dunyane ora diwehi urusan dunyane. Tapi iki saben wektune salat wiridan wagi mancing bila ilaha illallah walaupun lambene ngemut tegesan tapi Allah subhanallah alhamdulillah mlebu subhanallah metu alhamdulillah nyendal la ilaha illallah. Oh ya masuk. Nanti sing bekjon dunya cilaka akhirat. Lah niki. Aduh. Sapa iki? Nggih duka nang teng dalan sadean. Sadean tapi ora kelong tapi oleh duit akeh. Paham langsung. Mungkin rajane kadang sih yo. Langsung paham? Paham. Oh ya wis. Lah sing kaping 3 bekjon dunya bekjo akhirat nggih rene wonten tempat salat mboten. Oh ya ana nang jero ana. Kula tak ambil air wudu kula tak salat dhisit. Wah, wudu salat barang metu. Endi tandane wong sing bekjo dunya bekjo akhirat. Sing bekjo dunya bekjo akhirat niku jenengan sang raja. Lho kok iso aku? Nyan wae ibadah jenengan adil bijaksana karo raja karo rakyate masyaallah. Iki anakmu Kang. Nggih. Mondok ning ndi? Mangkul Hikmah. Ya wis tak pe mantu oleh ora. Lah iki akhire dadi mantune raja. Lha kuwi lho. Bekjo iki ora kurang marga. Bekjo ora kurang marga lho. Puru mangsamu walaupun aku ora duwe SK lho. Komandan iki gajine sebulan pinter. Golongane 10 juta. Wonten, Mas. 10 juta 30 dina berarti sedinane pira? 500 umpama iki go umpama 500 iya kan? Iya. Padahal kadang sekali munggah sejam nih 7 juta.
guyon iki. Kula nate teng ngisi ngoten niku teng kantor medeng guyu wae kurang ajar kiai ini. Masyaallah. Jadi yang keempat, madamal fakru labi adinahum bidunyahum. Agama Islam tidak akan ambruk, ya. Tidak akan merosot, tidak akan mundur ketika orang fakirnya tidak menjual agamanya. Siapa wong fakir menjual imannya. Ya, dengar-dengar juga kan di Cianjur kristenisasi ya, itu kan sangat marak di sana. Sehingga kayak kemarin pencopotan label penyumbang dari gereja itu memang benar terjadi, karena di sana memang menurut berita buk benere, aku belum tahu mengana kristenisasi di sana itu sangat marak. Jadi ketika orang fakir sudah tidak sabar dan menjual agamanya demi urusan dunia, maka tunggulah tanggal kehancuran, hancur dunyane, hancur agamane. Maka kita harus selalu berdoa, Allahumma sabbitna bil iman wasabbitna bil Islam wasabbitna bil istiqamah wasabbitna bil ma'rifah wasabbitna bil tauhid. Suratul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Asy-syahrul haramu bisy-syahril haram bisy-syahril harami wal hurmatu qisas faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimisli ma i'tada 'alaikum wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Asy-syahrul haramu bisy-syahril harami wal hurmatu qisas faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimisli ma i'tada 'alaikum wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wattaqu lan wedya sapa sira kabeh. Wawunya wawu jama ketika hanya orang satu, itakilah ya, wataku bahas masalah takwa ini. Wataku lan wedya sira Allah Gusti Allah. Ya, ada mana ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum wafal kabeh. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Takutlah pada Allah dengan hakikatnya, takut sing benar-benar wedi. Ojo dibagi sing kono cerita ono wong sugih ya.
wong sugih ki barang wis ninggal ning kono garep mlebu swarga dicegah. Sama nang dunya iki bondone kok apa wae bondo akeh. Wong warna-warna yo ngaji yo ngomong masjid wong was warna-warna ibadah kuwi iki. Mobil akeh. Wah, pat melepat. Dulu akeh. Wis apa ae ku duwe nang dunya akeh kowe. Iki nang kene iki kependus kowe. Terus kowe apa jenenge bondomu akeh, duitmu akeh, bojomu pira? Setunggal. Apa bojomu siji tok, bondomu akeh, duit akeh. Anu, malaikat. Lu wedi karo bojone keren. Wis nek kono kowe mlebu neraka. Lu pripun sih? Lu kok kula malah mlebu neraka? Maksudnya bojomu kursi siji tok. Lu kula setia kok masa malah kula mlebu neraka. Lho. Jenenge wedi karo Gusti Allah, kono bener-bener wedi sing temenan. Ora oleh wedi karo liyane, lho kowe wedi karo bojo. Iki aja ditiru ya. Lenggo sama lu nunjukne ora wedi. Bukan bojo siji dadi mlebu neraka papat. Ya malah orang wae mlebu neraka dibeleh. Ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa antum muslimun wa taqulan ngerti sapa sira kabeh Allah Gusti Allah wa lamu lan ngerti sapa sira kabeh. Wawunya wawu jamak ittaqu wa lamu. Jadi ngarepe jamak mburi kudu jamak, ngarepe mufrad mburi kudu mufrad, ngarepe tasniah kudu mburi tasniah. Wa lamu lan ngerti ana dawan panjang wa lamu itu. Wattaqullaha wa'lamu an nun ditasid bacaan hun. Nah, anallaha ing sak temene Gusti Allah, bahwa sesungguhnya Allah kayak gitu. Dan nek Jember nek ngaji nang pesantren kan artinya Jawa ya. Wattaqulan wedya sapa sira kabeh Allah Gusti Allah wa'lamu lan ngerti sapa sira kabeh anallaha ing sak temene Gusti Allah iku ma'al muttaqina sertane wong kang takwa-takwa kabeh. Jadi ketahuilah, takutlah kamu pada Allah dan ketahuilah bahwa Allah itu bersama orang yang takwa-takwa. Apa itu takwa? Taknya adalah tawadu, qafnya adalah qanaah, wawunya adalah wirahi. Orang yang takwa harus selalu tawadu, tidak tidak merasa dirinya lebih banyak ibadahnya, lebih kaya, lebih pintar, lebih itu tidak dibuang jauh-jauh. Jadi menurut Syekh Abu Bakar Asyibli mengatakan bahwa kalau ada orang merasa finafsi hikimatan, merasa di dalam dirinya ada harga diri, itu berarti bukan kegolong wong sing tawadu. Orang nyong apa kayak? Contohnya seperti itu. Wani-wani ini karo nyong, contohnya gue. Kok tuh mana ngomong kongkonane nyong, dan kayak iki, iya apa ya? Iya, jane nyong kudune lungguhe nang kana biasanya lungguhe karo Pak Camat nang kana. Lah iki. Masyaallah. Ini masalah tawadu tidak tawadu dengan Allah, selalu berbakti pada Allah, tawadu dengan sesama, tidak merasa lebih dari sesama. Entah materi, jadi nek sombong sama dadi wong sugih ketemu karo wong miskin, iya cara nang kitab ngoten niku. Nek atine sampean kudu ngoni, penak kaya wong miskin, ora kakean pitakonan ben akhirat. Nek sampean dadi wong miskin kok ketemu karo wong sing luwih sugih, nang ati kudu ngomong. Penak kaya wong sugih iso amal karo bandane aku ora jigos. Nek sampean dadi wong alim ketemu karo wong bodho, sampean kudu batin. Penak kaya wong bodho nek nglakoni maksiat gampang di ngapura. Aku wong pinter ngerti hukum kok nglakoni maksiat angel di ngapura. Nek sampean dadi wong bodho ketemu wong alim sampean kudu batin. Ben akeh wong alim ngerti apa sing aku ora ngerti. Niku lho. Nah, ketemu edan. Iya sampean aja ngrasa luwih waras lho. Sampai nang wong edan surga neraka urusane Gusti Allah. Lah aku ketone waras tapi jane kadang kaya wong. Lah kuwi.
Jangan pernah merasa lebih waras. Kita ada mengakui aku iki wong waras. Kira mesti ngaku waras wong apa kowe? Lah. Ya, Masya Allah. Bahkan Abu Yazid Al-Bustami pernah ditegur oleh seekor anjing. Ini sering saya ceritakan. Abu Yazid Al-Bustami pakai jubah putih panjang, berjalan di pasar bertemu dengan seekor anjing. Anjing mandang terus Abu Yazid. Abu Yazid takut, mengangkat jubahnya tinggi-tinggi. Biqudratillah wa irodati, dengan kehendak Allah si anjing bicara. Ya Abu Yazid Al-Bustami, kenapa kau angkat jubahmu? Kalau kau angkat jubahmu karena kau takut terkena najisku, ketahuilah najisku akan hilang dibasuh 7 kali, salah satu dicampur dengan debu. Dalam fikih seperti itu ya. Iya, itu sudah dibuktikan loh. Air liur anjing diumbah karo apa bae, karo banyu panas, karo apa ping piro bae ora ilang. Tapi ketika dicampur dengan debu sekali saja langsung bersih. Padahal zaman Rasul loh gue. Kok iso ngerti ngoten niku? Luar biasa, luar biasa. Tapi ketika kau angkat jubahmu karena di hatimu merasa lebih suci daripada aku seekor anjing, maka najis di hatimu walaupun dibasuh 1000 kali tidak akan pernah suci. Subhanallah walillahilhamd. Dengan seekor anjing pun tidak boleh merasa lebih suci. Bukan berarti asal langsung ngiwasu. Karena ceritanya seorang pelacur masuk surga karena memberi air minum anjing. Nek ngono apa bendino tak aweh mangan karo aweh ngombe asu. Lho ras pelacure bisa dingu. Malah double sampean. Rahasianya apa? Kenapa pelacur ini bisa diampuni dosa dan masuk surga hanya karena ngasih minum seekor anjing? Tidak banyak orang yang tahu rahasianya. Ternyata rahasianya si pelacur ini tidak merasa kalau memberi air minum pada seekor anjing itu sebuah amal baik. Itulah yang dinamakan ikhlas. Ketika kamu berbuat baik pada seorang, sudah tidak merasa bahwa itu adalah sebuah amal baik, itulah yang akan memasukkan ke surga. Anak kayak kali, siapa sih? Lah. Iki gawe ini. Sehingga kalimat ikhlas itu masalah lembut banget. Iki. Wangel, angel kuwi. Angel ora gampang, ora gampang. Iya kuwi. Masyaallah. Abu Yazid Al-Bustami. Pemulai pada sesama manusia. Sesama kitabe padha, Al-Qur'ane padha, nabine padha, pangerane padha. Orang bid'ah sesat kafir, masya Allah. Ini berarti kan di hatinya merasa dia paling benar, ya ora? Iya, itu nggak boleh. Itu ilmunya jagate patok. Tapi ketika sudah belajar baca kitab yang banyak, cakrawala keilmuan akan terbuka sehingga tidak mudah membid'ahkan, tidak mudah musyrikan. Wong apa-apa gampang musyrik orang paham definisi musyrik. Definisi musyrik adalah ketika di hatimu percaya ada kekuatan selain dari Allah, percaya ada yang bisa membuat kaya selain dari Allah, percaya ada yang bisa membuat kesembuhan selain dari Allah, percaya ada yang bisa membuat kesuksesan selain dari Allah. Itu namanya musyrik. Selama itu tidak ada, tidak. Pernah saya ikut seminar rupiah. Sabuk haikal sing dibuntul lopo. Ini musyrik guayane. Tapi setiap dipersilahkan ngasih pertanyaan, season pertama aku ngacung terus, selalu ora dikasih. Season kedua saya ngacung, selalu nggak dikasih. Ternyata nih pada kong kayane keton kayak nganti kon takon. Sampai akhir saya tidak bisa mempertanyakan apa yang akan saya tanyakan. Nah itu loh. Kok dengan dasar merasa ini jadi merasa ini loh. Nek ngono sampean yang gua ATM berdua ta. Sampean gua ATM jadi percaya diri kan? Dudu ATM ora apa-apa nih. ATM sing isi duwite lho maksudnya. Kan dadi yakin kan? Dadi percaya kan? Percaya diri ya keuangan ATM-mu.
Nah ini. Jadi musyrik ono mau apa ya? Ketika di hatimu percaya ada yang menandingi Gusti Allah, itulah yang dinamakan musyrik. Ojo terus nyumut dupa iku musyrik ora paham. Nyumut menyan iku musyrik, wong pakutan meh musyrik kabeh, susung lenting jebual jedul. Ya. Konti iki. Wa taqullah wa lamu anallaha ma'al wa anfiqu fi sabilillahi wala apa. Ini mulai lagi tulku wala tulqu bi aidikum ilat tahlukah. Durian ada tanda enggak? Apa? Oh. Terus wasinu ada titik 3 lagi. Jenenge wakaf apa? Alhamdulillah paham kabeh. Wakaf mu'anaqah itu saling beranggulan. Ketika sampai sudah berhenti di ilat tahluka, maka wa'asinu innallaha wa'asinu tidak boleh berhenti, harus lanjut. Ketika sampai berhenti di wa'asinu berarti ilat tahluka itu lanjut. Maksudnya gini, bi'aidikum ilat tahluka. Nek mandek nang kono terus wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ora oleh mandek nang ila tahlukah nang wa ahsinu mandek maning. Ketika gar mandek nang wa ahsinu ila tahlukah itu terus itu namanya waqaf mu'anaqah. Itu hanya ada beberapa titik di Al-Qur'an itu. Surah ketong titik iki aku. Susu ngene. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aidikum ilat tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ayo. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aidikum ilat tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Wa anfiqu lan infakna sapa sira kabeh bisa bilillah ing dalem nulurke agama Gusti Allah. Ini perintah Gusti Allah. Ini begitu sulitnya, Pak. Ketika kita membangun rumah sendiri, mbok nganti 400 juta, 500 juta. Enteng, ora kur enteng, enting. Enting lah. Ya enteng. Bersama jadi siapa sama ora tayang kayak mas 500 juta luhur tayang ngomong karo bapaknya Pak bagianmu ndi Pak tol kabeh kayak omah tayang lur tayang amir mangsane penurus singgah sana Surati padu teh ngomong karo Demun jatai mama endi dol ke omah bosen aku makit men iki ora dilepa-lepa kuwi jane garep-arep gawe teras apa ora wit acene ketok wae tingkat sing dhuwure padha karo masjid nyong karo masjid jembatan menganah langsung isuk-isuk patusan tulung Mas gawe napa nyempute bar ngaji wingi sore bocah teng klengayan gawe omah dhewe entek atusan juta tuh. Wah, masyaallah mampu. Iya, Pak ya. Insyaallah sapa bae kuat. Berbulan-bulan pun wis tayang. Tapi bagaimana kita nggawe fasilitas untuk umum. Pondok pesantren, Majrah Diniyah, TPQ, Mas, jid masyaallah. Ngumpulna 1000, 2000. Tuyule nganti lencu kaya entekan darah. Iya. Lagi bangun-bangun ratusan juta tak deleng datane ora ono pas lho. Rumah sampe ora ndek datane apa. Begitu sulitnya menyisihkan harta kita ora ratusan juta, ora puluhan juta. 50.000 saking angel.
Omah mbok atusan juta omah pribadi lho mampu, tapi orang gumun blas ketika 50.000 be orang mlebu masjid. Paham? Masya Allah, saking angele. Tapi nek tok takone ning sampean umpama nek guru umpama iki sampean duwe duit 1 miliar ya, duit 1 miliar sampean nggo omah 1 miliar. Kira-kira ono masjid dibangun, sampean ditarik 10 juta kayaknya wah apa ora? Enggane sampean duwe duit 10 miliar. Wah ya, gorengane urung. Enggane ana temenan yo. Piye yo Pak yo. Allah karim. Sebelum aku bangun ya, teman-teman saya bagian ya milioner, sebagian ya agnia, kaum kaya. Ngubah nek mulai kabari. Ngerti postinganku mulai tiarap kabeh. Ya. Wis ngerti mulai jetel. Bah nang dalam ora nyong sibuk. Gegah nang dadi ora butuh. Nek butuh kok di WA man. Siap Kang. Anda Pak, beneran Pak jenengan WA lu betahaken ngeten-ngeten. Iya siap meluncur. Allah karim. Iya Pak ya. Lho iya lho, mesti digotong wong serat Nggih omah iki 500 juta, 600 juta tanyek. Tapi bagaimana menyisihkan 20.000, 50.000? Iki nek wong atine ora dilutik karo Gusti Allah ya ora bakalan. Sehingga orang yang mendapatkan taufik adalah orang ketika mendapatkan suatu anugerah kembalinya bersandarnya kepada Allah. Sehingga infak sedekah itu tidak membutuhkan orang yang harus kaya, itu tidak. Iya. Kaya belum tentu mau. Ya saya dulu pernah di pesantren ada wong dodolan tempe nang kono kan isuk sing dodolan tempe tahu ki wong lanang. Tahu ya enggak apa-apa tontel, enggak apa motor. Yang sering ledek, tahu nombret celuki. Berisik Kang. Aku kan ben usil. Oh itu nek tempe bos. Poe. Kene jembon nang ngene sampean ngono kuwi wong edan. Lho kok mampir halaman Pak Yai. Soal Pak Yai ngomong, "Leh gawe nek teh." Siap. Mriku ora ono kopi, teh. Aku ngopi kan tuluran awakmu. Lah, sekaya teh, kowe kene wae. Kali mijeti ngene iki. Mulai aku sih balas dendam. Mijeti. Nyong mijeti puluhan tahun, Cek. Mijeti. Bakal tene ampun Pak Yai niku wonten rezeki segede. Dipareaken kalau nggak salah waktu itu 750.000 itu sudah sangat banyak sekali. Napa niki Pak? Nggih bantu pondok. Masya Allah, Pak Yai mikir ditampani wong kuwi gur bakul. Ora ditampani karena gelem pengen bener-bener bantu. Tulus dan ikhlas. Padha sebelah suge-suge blas ngelirik bebot. Mboten masyaallah. Sehingga saya sangat paham. Saya di pondok pesantren itu saya santri pertama, sampai santrinya 500-an lebih. Itu saya santri pertama. Mulai saya tahu persis perjuangannya, tantangannya. Dari keluarga yang memusuhi, dari sahabatnya Pak Yaiku, dari bahkan ada itu depan pondok itu yang musuh masalah sampai geger, sampai urusan polisi, ada ABRI dan macam-macam. Nah, tak kira memang seperti itu dimanapun perjuangan. Jangankan Pak Yai saya, jangankan saya. Nabi akmalul khalqi wa khuluqan. Saapi-api sak sampurna-sampurnane kedadian, sak sampurna-sampurnane akhlake. Sing garep mateni biak. Akeh nggih apa nggih? Mosok Suraka garep mateni Jeng Nabi, Sayyidina Umar garep mateni Jeng Nabi. Tapi namanya orang, tidak ada orang baik yang tidak mempunyai masa lalu jelek, tidak ada orang yang jelek yang tidak mempunyai masa depan baik. Bagaimana Sayyidina Umar yang akan membunuh Jeng Nabi Muhammad ternyata sekarang berbaring di samping Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu.
Ya pengen dadi wit sing gede siap nampan angin sing gede. Pengen ora kena angin dadi wit kencur resiko ditek-itek sing itek-itek ora keras. Lah wis keitek to kowe cengele waduh jane. Lah iki perjuangan iki. Iya. Nek ngrewangi ngomong mantan penting ya. Wis ora ngrewangi ngomongnya ora enak sengak meneh. Itu cangkem elek. Ya. Tapi bagaimana Nabi diam? Aku ya tak coba menang nih, tak rungokne ae. Ya, nek mlumpung wetenge kan jeluk banyu nyong. Wong jenenge ora sabar Pak, ya ora pancen nyupatani. Allah Karim. Dalam perjuangan seperti itu dimanapun, tidak ada perjuangan yang tanpa rintangan. Ya, laisal izza illa bimururil baliyah. Tidak ada kemuliaan yang tanpa melewati cobaan. Tidak ada mawar yang tanpa duri. Orang mawar tanpa duri. Mulai cawatun kayak mawar kayak sanepa. Jangan kau terkesima dengan indahnya mawar ini yang merah merkah. Tapi lihatlah di batangnya itu ada duri. Sing arep mbok lakoni aku karo awakmu iki tidak hanya bermandikan madu dan bunga, tapi ada onak dan duri. Ya Pak ya. Sungguh keluarga nang suwe nang tak takon. Apa urung tahu padu blas? Urung tahu prengat-prengut. Ke Jumadil Awal mbiyen nganti Jumadil Awal saiki merengute karo meseme akeh merengute. Ya pade berarti. Tapi ora krungu. Paham ya? Jadi sehingga bagaimana Nabi Muhammad hanya membutuhkan 4 sahabat. Siapa? Abu Bakar, Utsman, nanti yang nangis nyempuh Abu Bakar Utsman garing nerusna. Abu Bakar, Umar, Utsman, 4 sahabat tidak banyak. Ini suksesnya jeung Nabi Muhammad dengan 4 sahabat ini. Abu Bakar tokoh yang tua dan dituakan. Iki bagian merestui ketuk palu. Dungo ketuk palu. Umar tokoh muda bukan oprak-oprak. Oke. Wah, gawane pedang. Ora kowe ya ora dadi. Utsman tokoh yang kaya, dermawan. Ali tokoh muda yang pandai, alim, sehingga Ali disebutkan babul ilmi, pintunya ilmu. Nah, 4 komponen ini bersatu sehingga perjuangan Nabi sukses. Perjuangan anak bandane tapi orang sing dituakna orang sing kon ngarep ora dadi. Ya, anak sing tua ya, tapi orang anak bandane. Muga-muga masjid enggal dados Al-Fatihah. Muga sareng Al-Fatihah. Muga Fatihahmu nanti. Iya Pak ya? Nah iya. Iki. Wis ana sing tuwa, ana duwite. Tapi ora ana sing mimpin, ora ana sing alim ya ora dadi. Ana duwite, ana sing alim, ana sing tuwa, ora ana sing ordinir, ora ana umare ya ora dadi. Ketika 4 komponen ini kumpul jadi satu, insya Allah perjuangan dimanapun ini akan sukses. Sehingga saya tidak membutuhkan teman yang banyak, saya membutuhkan teman yang sedikit. Ya, tidak harus banyak, syukur banyak kalau ada. Kalau enggak ada, yang penting sedikit, yang penting wani gede, orang wedi panas, orang wedi udan, tidak tersanjung ketika dipuji dan tidak merasa hina ketika dihina. Wis sing bener-bener mental baja ya, nganggo semboyan ketika ada orang iri berarti pingin tapi tidak mampu wis kaya baik. Nganggo pedoman kaidah biarkan anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Bagaimana ketika kafilah ini ngurusi gonggongan anjing? Ada anjing menggonggong ambil batu lempar, ada anjing menggonggong ambil batu lempar, ada anjing menggonggong ambil batu lempar. Kira-kira cepat sampai enggak? Nggak akan cepat sampai, biarkan saja. Memang dia biasanya menggonggong ya gitu. Kalau saya prinsip seperti itu. Nah, itu ya, mudah-mudahan kita semua bisa kuat, bisa istiqomah. Ini sudah melalui seleksi alam
Sehingga saya tunggu benar sampai penghujung nanti siapa yang bisa menemani saya dan teman-teman. Mulai seleksi alam ini, alam ya. Saya nikmati semua perjalanan, malah saya suka seperti ini. Biar semakin ketara mana yang emas, mana yang mitas, mana imitasi. Ya. Dan saya tidak takut ditinggal oleh siapapun. Dalam berjuang saya tidak takut ditinggal oleh siapapun. Innallaha ma'ana, Allahu nadhirun alayya, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i. Allah selalu menyaksikanku, Allah melihatku dan Allah bersamaku. Itu prinsip saya, seperti Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Ketika sudah seperti itu, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, saya tidak mempunyai takut dan saya tidak mempunyai khawatir ditinggal oleh siapapun. Siapapun. Ketika Allah berkehendak, idza radallahu syai'an ayaqula lahukum fayakun. Paham dan jadi seleksi alam ini. Siapa yang garap merotoli, siapa yang garap mundur. Di pondok saya dulu seperti itu. Banyak bahkan saudaranya Pak Yai saya itu yang malah menjadi musuh, menjadi ini. Pak Yai santai, pripun Pak Yai santai. Kowe iki sambung batir aku ta? Wis sampai kapan, Bu? Sebelum jenengan dawuh wis kowe bali yo kula mboten badhe wangsul. Wah, temenan mandi omong. Wis pengen buat bali tapi Pak Yai urung ngomong. Bali ada iki. Sehingga teman-teman saya banyak ngomong, kowe kuat-kuate lho melu Gus Nur. Kowe kuat-kuate lho melu Pak Yai. Wong kerenge ngono wae. Tapi enggak saya tiru iki kerenge. Santriku tok lus-lus wae. Oh, mulai tak kereng nih. Ayo saya kalau ngukum buras, militer kalah. Lebone petseren kon seluruk, belum jam, bengi-bengi, masya Allah. Nyeplok temenan, kitab kandel sebelum mantep bang ya. Tempiling teman. Tapi santri iya, ditempiling barokah maning. Iya, santri sih keplak visum lapor polisi ini bingung. Man guru mulai, iya dan tapi nempelin biji guru orang ditindak lanjuti iki laporan. Ditindak lanjuti iki sing durus kiai ya Allah karim. Jadi murid tidak hanya belajar, tapi mudah-mudahan bisa hikmah. Pengen pinter, sergap ngaji. Pengen barokah, hikmah. Pengen pinter, oleh ilmu, tur barokah, yo ngaji, yo hikmah. Hikmah itu terus diartikan mijet iki ya netok ngono yo ora. Hikmah luas lah, sampean belajar sendiri. Apa itu hikmah? Ya, apa itu hikmah? Bagaimana Abu Hurairah dan Ashabus Suhbah ketika menemani Nabi Agung Muhammad SAW, ya, pagi, siang, malam. Ini selalu hikmah pada Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di situ nanti ada barokah. Barokah itu orang terus sama mengartikan barokah itu wujud benda dunia itu jangan. Ketenangan hidup itu adalah barokah. Keinginannya sampean mungkin gak tercapai. Jadi harapannya sampean, tapi harapannya sampean, keinginannya sampean wis ora pengen. Itu tandanya sampean itu mulai diijabah doane. Maksudnya pripun, Mbah? Ono santri sowan kiyaine. Yai. Lho, kemudian motor elek. Nah iya. Lho pengen duwe mobil sing kaya Pajero. Karo ngomong Pajero ora teko, kaya Pajero. Ledek kiyaine gablek mobil ora ya. Nah terus ya pengen nyuwun amalan. Amal niki, Rasulullah doa, maca waqiah, ya fatah ya rozak, ya ghani ya muni, rabbi yasir wa la tu'asir, hasbunallahu ni'mal wakil. Nggih, siap. 3 bulan ketemu. Piye le? Iso tuku mobil, kabel dongamu. Dereng tumbas mobil, Pak. Lah terus alhamdulillah kula pun boten pengen. Lah ini tandanya diijabah oleh Gusti Allah. Artinya apa? Anda pengen bahagia, turunkan standar bahagiamu. Ketika kamu turunkan standar bahagiamu, kamu akan menemukan suatu kebahagiaan.
Sehingga kebahagiaan tidak bersyarat. Ketika kamu memberi syarat dalam arti kalimat bahagia, kamu mempersulit diri sendiri. Bahagia tidak bersyarat. Artinya apa? Aku seneng kok nanti motor BCX, aku seneng kok nanti mobil Alfa, aku seneng kok nek omahku, aku seneng nek bojoku. Ngapa itu tekan? Nah, kuwi jenenge Anda memberi apa ya? Mempersulit diri sendiri, memberi syarat dalam arti kalimat bahagia tanpa syarat loh. Sehingga mungkin bahagianya Pak Bara dengan bahagianya Pak Yanto sama Sanu Lek Muhadi beda-beda, bahagianya dan Luhur beda. Bahagianya Luhur sepenting ono lintingan, ono kopi. Piye Lur? Alhamdulillah, Masya Allah. Beda lagi mungkin dengan Pak Bara ya. Bahagianya ketika sudah sama istri, sama anak, nginep di Sikunir sana, melihat matahari terbit. Wah, ini bahagiaku. Beda lagi dengan Sanu, tanggal 6 gajian, orang gajian sama cucu. Nah, lagi beda lagi dengan bahagianya Lemu Hati. Pulang, sang pujangga hati, belahan jiwa. Elik sama ngomong karo belahan jiwa sama guyu sebelah pangan bojomu. Lah iya loh. Tak tahane. Nek ora isin wis ndek putu jan aku mending minggat kok. Loh, bahagianya cukup dengan istri tersebut loh. Beda. Bahagianya Mbak Susmi mungkin beda. Ketika suami pulang, babet motor nang stangnya anak resek mbok kuwi isine grende, mbok kuwi isine batam, mbok kuwi isine tang, mbok kuwi isine petelesan sing penting anak resek. Duh, ternyata bahagia ini tergantung kita. Bahagia itu beda. Ya benar. Terus zaman-zaman jangan artikan anugerah itu harus berbentuk fasilitas terpenuhi, harta, jabatan. Orang terlalu mengejar jabatan. Aku bahagia kok nek dadi bupati. Nyatane dadi bupati apa seneng banget? Duh, lajunge siki ngungkuli sampean. Semakin teman berlapis-lapis. Hidup tuh mudah, nggak usah kaya Oreo diputer jilat celupin dah kesuwen ngeri templok. Iya Pak ya? Iya, hidup itu simpel lah, paham ya? Makanan enak tidak di lidah, tapi makanan enak di hati. Sering buktikan. Ketika hatimu bahagia, makan dengan apapun rasanya enak. Tapi ketika hatimu tidak bahagia, makan seenak apapun, semahal apapun tidak akan terasa enak karena suasana hatimu sedang tidak bahagia. Bahagianya, enaknya makanan di hati. Ya, begitu juga ketenteraman hati bukan terletak pada cantiknya istri. Ya Pak ya, wayu, mano, tapi nyelatunan. Ya. Iya, meneng kalem, irengnya kayak kupluk tapi udah umpamane ya. Irengnya kayak kupluk tapi mana Mas ngersaken muncul nopo? Putih teh kopi nopo? Susu ndal. Maksudnya susu kae lho. Ya karena kata ya sampean ya pikir-pikir ta ya. Iya, ora ono sing ngene iki. Jadi bahagia itu sederhana. Baik itu enggak mahal, baik itu enggak ribet. Ketika kamu memberi syarat dalam kalimat bahagia, artinya kamu mempersulit diri sendiri. Sehingga nikmat terbesar ya, mangkana musliman wa badanu fi afiatin faqad ijtama'a sayyiduna imidunya wa sayyiduna amil akhirah. Barang siapa beragama Islam satu, yang kedua dalam babadanuhu mangkana musliman wa badanuhu fi afiatin ya, dan badannya dalam keadaan kesehat, itu jeneng wis kumpul nikmat dunia nikmat akhir ya. Wis kuwi tok nikmat terbesar setelah Islam adalah bondomu akeh kaya apa umpamane, tapi ilermu iso sing ngelapi kira-kira piye? Bondomu akeh, mobil akeh, tanahe wong, mbok umpae makrom ngendi sama didorong. Pengen ora kira-kira? Ora ya.
Mobil dibukakna lho. Mangan didulang. Ora pengen. Nganti iler dingelapna, ora gelem. Ora gelem ya. Bermiliar-miliar sehingga alhamdulillahnya orang melarat, orang tidak punya, ketika ditimbang itu lebih berat dari alhamdulillahnya orang kaya yang serba kecukupan. Lah, hitungannya kepriwe? Gini, ketika orang kaya di meja makan dengan menu, semua menu ada, ono sate, ono soto, ono sop ikan, ono sop buntut seluruh, buntut sapi, buntut apa ono kabeh, segala minuman ada. Ketika habis makan, ngombe jus, mangan apel, langsung alhamdulillahirabbil. Pantas apa pantas? Pantas dong. Semua ada, bisa membayar. Ya Pak ya. Di sampingnya istri yang sangat cantik, di depannya ada anaknya 3 yang sangat manis-manis, cantik dan ganteng. Tapi bagaimana? Ketika yang makan hanya adanya sambal sama irisan timun, kemangi, orang nono iwake, nono tempe goreng. Di sampingnya istri yang sudah mulai menua, irengnya kaya kupluk. Monggo Kang Mas ngapunten. Wonten ing ngoten niku, wong jenengan maring aku namung 7.000. Wonten ing ngoten niku ora apa-apa, Dik. Bar mangan kuwi kok garep njukut soprok selilit, mau apa sing nyeliliti? Ya. Mangan karo sambel kok alhamdulillahirabbil luar biasa. Ya Pak ya. Orang kaya bangun dari tidur alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Pantes kamarnya spring bed empuk 2 meter dhuwur, mudune kepriwe ora Anda. Harum, ber AC, ces. Iya, selimute harum, ono sing nyucekne, ono pengharume, iya. Bangun tidur di sawang sandinge masalah tersenyum, merekah indah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Pantas no pantas? Bagaimana dengan orang yang miskin? Kamare bolong-bolong, ya. Gersok pengok, pakere bosok cempene. Nah, ini umuran tahun lahiran tahun 7 kesana ya ngerti. Kan mau 90 sinual, sego mateng keplok-keplok. Lagi lemute sejempol jempol, ada AC angin cuma-cuma, semilir mlebu kabeh. Ya, kasure zaman 15 tahun ora ganti. Wah, gembare pulo, ampune penguk, anak tinggine. Tangi turu ditoleh ya. Untuk mulai pada minggat, rambut mulai mabi putih, cerewet ora entek. Iya kan? Balik nang wong tuane mati kabeh, guang udu anakan kucing, pendemen iki mendelik. Kok iso ngomong alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Luar biasa. Sehingga alhamdulillah orang fakir dan orang kaya ditimbang abot alhamdulillah orang fakir. Sama diwi miskin minal pegain ini berarti alhamdulillah. Sama nani ora. Ya Allah Gusti, nek pancen miskine kula fakire kula niki ndadekaken kula mlebet swarga. Ampun tak jenengan damel kula miskin selawase nganti kula mati. Wani donga ngono kuwi. Ayo iki pengen sugih berarti. Yes, disadaro nek sampean diwehi nang dunya 20% berarti 80% kabeh nang swarga mben. Sama nang diwehi 10% sadaro mben karo dewena sing 90%. Dikel mati kenakan. Nah. Iki nggo ngedem-demi aku karo sampean lho ya. Inalanjungin mal pegaen ini ya. Tapi juga orang gondok maksudnya ya. Sing biasa slow bae lah. Urip kan gampang ya. Ngelih madang, ngelak ngombe ra duwe duit. Utang masa dipikir. Disuruh utang. Ya, jadi kunci tentrem, kunci tenang hanya ada 2. Ora sanggoleti perkara sing ora ana. Pertama sing kaping lorone syukuri apa yang ada di depanmu, nikmati apa yang ada di depanmu untuk mencari ridhane Gusti Allah. Ora sampe mikirno
Angen-angen, buanglah sampah-sampah yang ada dalam otakmu. Apa itu sampah-sampah? Harapan jikalau seandainya egane iku buang sing atoto. Iku mengendap ngebeki memori. Kudu di-refresh iki untuk aku sampeyan. Buang sampah-sampah semua itu. Ya Pak ya. Suruh saking nanti dinikmati wae lah. Iya. Ya. Buang sampah-sampah, endapan-endapan yang ada dalam otak kita. Paham ya? Apa jenenge? Ojo goleti perkara sing ora ana, nikmati apa yang ada di depanmu untuk mencari ridho Gusti Allah. Maksudnya pripun? Anane tahu. Kata amplop maca bismillahirrahmanirrahim. Dan ini tidak hanya menikmati tapi maca bismillah. Setelah selesai makan, alhamdulillahirabbil, dan sampai mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin ini, nikmat mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin ini lebih tinggi daripada nikmat yang kau nikmati tahu yang kau makan itu tadi. Paham? Paham betul? Bibirmu bisa mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin setelah makan, itu nikmat yang lebih tinggi, lebih mahal harganya dibandingkan nikmat yang kamu makan itu tadi. Paham ya? Wah, iya lho sing gawe rezeki Gusti Allah kering ngemplok kelalen bismillah saedan iki. Nek wong bener mau korobin cedek karo Gusti Allah, mau berbuat apapun selalu ingat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah selesai alhamdulillahirabbil alamin, melihat lab subhanallah, melihat sesuatu astagfirullahaladzim, masya Allah, selamat muncul la ilaha illallah. Ngontene ana lindu jam 2 bengi beda la ilaha illallah. Iya, maca subhanallah ngenteni. Ya ya. Maca astagfirullahaladzim ngenteni anak enak, nakal. Tahajudan ngenteni bojone minggat. Duhanan ngenteni bangkrut. Masyaallah. Iki mudah-mudahan kita semua selalu dibimbing oleh Allah menuju hidayah kepada Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan membeli emas semakin berkah, semakin berkah, semakin berkah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi yassir wa la tu'assir alaina ya karim, yassir lana umurana umurat dunya wal akhirah. Allahumma ya ghaniyyu ya hamid ya mubdi ya mu'id ya fa'alu liman yurid ya rahim ya wadud aghnina bihalalika naramik bi ta'atika masyiatika bi fadlika man siwa. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin, Rabbi hab li minas sholihin, Rabbi hab li minas sholihin. Allahumma khtim lana fi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nasil maqasidana ya Allah bi sirril Fatihah. Suratul ladzina Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum.